raja padha ijen tanpa ruwang. Kaping kalih tumraping kedrajatan. Ingkang Rama menika pandhita linangkung ing ibu menika putri Nuwih. Mboten sadhengah para narendra wani agapah kapara sampeyan ngaosi dhateng paduka ingkang sinuwun labet soring daya pangaribawa. Tumraping kawibawan jagat tanpa timbang. Paduka manungsa limrah nanging boten mantra-mantra sujanma tanpa benten kados pangejawantaing para Jawata ing kandum kabahagyan. Dereng bab kesugihan kalokengrat ingkang dados sumbering kesugihan menika Nyai Blorong ewadene. Upami dipun taker raja brananipun boten saged peres kangge mbendung benawi ganggo. Nanging menawi ingkang sinuwun senajan sampun kathah cacah ingkang kinaryadana driyah payandene boten saged ibah boten owah kapara saya wewah lan tambah ingkang wekasan ngaglah wonten ing Jrambah upami kepareng sinuwun badhe mundhut ing Ring Mardi Himawat Tuwin Hardi Mahameru saged kelampahan kenging dayaning Raja Brana ingkang anggung sinimpen ing paduka Gusti kula Njeng Sri Narendra. Wela dalah. Aku iki dudu bocah lan ora munggah umpakan. Sekawit anane jeneng ingsun Dangwing Sirapatih. Tandingna mau ora kok jeneng. Ingsun kepengin ngungkul-ungkuli. Mung tataten jroning jeneng ingsun Madeg Narendra ana negara Lukapala. Ing babagan apa kang tumraping kawula ora dadi pemarem? Upamane apa kurang lumintu ganjaraku, apa kurang murwat nggonku paring prabeya? Apa wedining para kawula labet kungkulan ing wasesa miwah? Apa swasana jero jabaning negara Lukapala akeh kang padha keneng penandang kacingkrangan? Yen pancen ngono aja ndadak nganggo wigih ringa-ringa matur ingkang prasaja. Karuan nggone jeneng ingsun diangembat. Tebih kaliyan ingkang paduka dawuhaken nanging wonten kuciwanipun sawetawis. Piye? Menawi dipun etang saking yuswa paduka kedah sampun kepareng jinajaran wanodya ingkang minangka prameswari nanging menapa ta sababipun